Aku ki bingung salamku piye iki. Salam. Nggih, kula aturaken assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nggih. Salam budaya kagem sedayanipun para pamirsa ingkang sampun lenggah wonten ing pasugatan. Nggih, sakmenika kajatipun sedekah bumi nggih Pak nggih. Nggih, mugi warga dusun Windu Gandik sedaya dipun paringi binerkah berkah lan barokah. Amarga gek wau niku siang wau kula niku kan tumbas jajan ta. Lah ibuke mriki niku kok cek blatere ngoten lho. Kula lebih disuguhi sego goreng. Saestu matur sembah nuwun. Sakmenika wau siang kula sampun disuguhi sego goreng. Mugi-mugi sedayanipun warga dusun Windu Gading paringan berkah lan barokah. Nggih, menika dipun wiwiti. Lah, nggih, arepe diceluk kok wis muncul dhisiki. Nggih. Pripun Pak De? Peri-peri kena sabun. Kula badhe nyuwun nyekar rondo kempling. Oh, siap. Kak ya ngerti lho, Om. Aku iki rondo. Rondo gantungan. Iki rondo kempling jaluke ya ngerti. Yen aku iki rondo ngono. Dalam samboke 2 sayang. Minta miknya 2. Heeh, iki sapa sing nembang? Nggih, rondo kempling kalajengaken podang kuning. Monggo, dipun cepeng. Mas, rondo kempling Mas. Tindak pundi Cahayu pada tindak pundi
wae ora numantaki kewean opo ora wedi timbang nganggur aku lo gelem ngancani tindakan awan-awan bunga blonjo ning pajar paing prawan rondo kanggo kula padha wae iya Pak, tak cekel maneh niki iki ora rutuh. Nggih, sakmenika panyunan pun malih podang kuning. Napa jenengan? Nggih, podang kuning kalajengaken Joko Mlarat. Matur nuwun, Pak.
aku lak wis kandha aku ngendeska tanpa ndodona Joko marat wong tuamu aku rekoso uripmu wis mulya iki wis wangine kowe dikawuhke karo iya bagus sing padha sugih ora ngono lan ora legowo yen sliramu teka para krama srengenge ngolan parane lan poli rambulan jenenge kaya ngene rasane wong ora duwe tresno tenan kok anggap sepele srengenge ngolan parane yen bengi rembulan jenenge tempe sorenu pati tele rena umur abang-abang lambe
sapa Desi ngono lho. seleramu pindawara sembodra lelanono aku kamis tresno duwa ngayu klopo muda leganono kurang ajar nduk bojomu kowe duwe bojo ora tau ditungoni nadan sira nduk rondo gantungan aku sanggup ngenteni kowe pegatan penghormatan penggemar saking Tulangan iki monggo kersa minggah sedaya waktunipun repeat nggih monggo Pak ampun bulet-bulet Pak nggih waktunipun dibagi-bagi niki monggo minggah monggo ayo monggo Bapak Jum monggo minggah sekalian lah nggih lah munggah pisan ta lah wong waktune dibagi-bagi mengko yen ra munggah jarene aku galak aku sompran ngejak-ngejak ngono kan ya repot monggo nggih sugeng dalu Bapak iki penggemar arek etan iki napa niki pengudah rasa mamati apa Mas? Ngudah rasa ninggal katresnan halo ngudah rasa ninggal katresnan cewek gaul DB sias pripun ngudur rasa nggih menika ngudur rasa ninggal katresnan cewek gaul napa wau cewek berandul aja kok jembrang oh gak ngono baba pengasaan kae waktune pepet mesake kanjeng warna budaya titik-titik edeng nggih Pak nggih ngapunten
sampun telas Bapak. Lah menika Pak Ketuanipun ngeten-ngeten. Ngapunten sanget nggih ngapunten. Mangke dipun sambung ten Bedayan nggih, Pamati. Ngapunten sanget. Aja mulai lho, Mas.